Lah iya Nun sewu nek jenengan dos kali oh pantun ingkang sampun dipersiapke. Nah aku tuku PP nyambi turu. Tuku tape. Kok tuku PP piye mosok desane ape dituku. Kok modele kok ngalang-alangi presiden. Tuku botok. Katutan genteng. Apa kuwi? Pak Supriyanto kula rokoke dereng. Kok malah obo? Iki aja ngisi-ngisini lho. Nyapa? Pak Supiarto kaya ngene iki wis diniati lillahi taala sedekah. Lah kok iso nganti rokok kowe durung iki lho. Wis diweno karo asistenmu mendhi. Arab tapi ra iso ndongakne. Kok iso? Kowe mau ndonga gawe pantun niku bener. Sing ngomong sapa? Ya sing ngomong dalang karo sing ngomong dagelan. Sewu apa enek alim ulama kiai nuturi santrine le kowe nek ndonga gawe pantun eneng apa ora? Nek kowe ndonga gawe pantun malaikat nyatete bingung. Lah piye no? Lah kek gawe ndonga gawe pantun imam mimpin salat ning masjid apa ora bingung? Kok iso? Pas Allahu Akbar budal sekolah ngombe es krim bismillahirrahmanirrahim di tengah alas kul a'udzu birobinas iki salat bare jam piro Aduh. genalar Kape ya? donga kuwi sing biasa wae penonton paham malaikat nyatet ra bingung akan acara warga desa PP insyaallah manggih keselamatan lan bagas waras amin Allahumma Amin. sing duwe penyakit ilang penyakite sing duwe lara ilang Lorone. sing duwe utang ilang Utange. sing duwe lara mata ilang Alah iki. ora mata ojo ilang matane yo PC kaya Ndongakno kok malah sak penakmu dhewe. kula panggih kalih dulur kula Mas Heeh. Pak Supriyanto kalih kula niku kanca TikTok CS kali Wis akrab wis kulino nek karo. 2 periode mimpin desa PP. Heeh. Saking akrab aku Yanto gak ning gone Kuwi rumangsaku goblokmu iki lho. Kok iso rono ki parakmu iki lho piye? Kowe cengah. nyapa to? Kuwi nggon ngonoan. Gak mungkin Pak Supriyanto kaya ngono. Rumangsamu Pak Supriyanto ning kono bertindak negatif. Lah terus apa? Ning kono Pak Supriyanto itu memberikan sosialisasi, Pak. Edukasi. Gerobokan bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga Oh, piyai bersih. Gerobokan bersemi hebat. kalau